ya. Sak menit. Dek Sarah duwe open ketek.
ya. Situ mau tuh. Air putih, Bu. Haus. Haus, Bu. Haus. Loh, nggih. Dulur ngaturaken gongeng panuwun dumateng sedaya kemawon ingkang nderek mangayu bagya. Nggih ngregangaken swasana mboten kawula sebat setunggal mboko setunggal ingkang rawuh. Matur nuwun. Matur Gus, wes yo. Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini para pemirsa semua. Jangan kelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos masyarakat buka Gus. Luar biasa. Iki dino sing paling apik. Apik opo? Liyane urung enekne Agustusan. Alah, ngapusi. Iki aja Aku nek kene iki ora kajen. ngentahi wae. Nek kene iki ora kajen. Lah nyapa? Cah cilik-cilik lho aku teko. Ngapa? Kendos teko. Sapa sing ora pegel? Loh, lah kan jenengmu Agus Kentus. Ya diceluk Kentus kowe ya kudu nrimo. Lho kok iso? Lah kowe timbang dirine kaya Nyapa? tanggapan ning omahmu dhewe. Lah nyapa? Lah iki Mas Agus Monyet. Ya tak tonyo engko. Kowe iki aja kaya ngono. Masyarakat Bungkal kuwi tiyange kompak-kompak sedaya. Betul kuwi. Rasa batine kuat. Saurunge anak Agustusan. Liya-liyane dhisik dhewe perdana Iki lho ning Bungkal. Bungkal ngendi kene iki? Dungulan Sembodo. Lho, rungono. masyarakat terang bulan gitu. Tak tonyo lho. Masyarakat Bengkulan. Bengkulan matur sangat membuktikan Piye to? apa kae Dungulan. Lah ya ya bungulan Bengkulan tak Lah ya tanggane Bengkulan maksudnya kok nesu ya to, sungkono. ya iki Sungkono to Lho sungkono lho. Sungkono terah yo Kan sungkono lho. lantai wedhus kok Lah uduh. apa Alah golek watu wae kene. tiang mriki kompak Mas Agus Kompak selalu lho. dengan menyambut hari kemerdekaan Kemerdekaan. loh iya. menyambut paling pertama Betul kowe. Jogis Paling dhisik dhewe tepuk tangan kagem masyarakat Bungkal. wes jan Weh, Sinoman perangkate kompak Mbak Lurae mendukung kesenian Bu Lurae mendukung kesenian mendukung Mbak Wo Mbak Harti terus camat terus RW Hansip komplit
buluran saking mendukung celuk-celuk tok ku mau. Ya, muga-muga dalam HUT ke 81 tiang mriki muga-muga tansah merdeka, merdeka, merdeka ning keluargane, ya merdeka momong anak bojone. Si Tongkas Nyapa? merdeka ning Indonesia. Oh iya, merdeka dadi imam keluarga. Betul. Anake sing delok kene muga-muga anake dadi wong sukses. Amin. Nah, ngono lho. Ngono lho. Ayo dilanjut. Sret rono, sret rene, sret rono, sret rene, sret tak tuh. Sapa? Mbok wedok rono didelok. Ayo didelok Gus. Engko kacang Gus. Lah iya. Telo kacang, telo gudhe. Telo kacang gudhe. Oh ya wis ya seru aku wisan. Apa Gus? Wis seru tak dudoi engko. Apik pokoke. Kowe rupane apa? Alah lah pokoke rada melapus-melapus lho. Rupane apa? Lah ijo. Ijo. Biru karo abang ya. Abang karo ijo. Nggonku ra penak. Lah nyapa? Tak delok tamatne ngene. Lah nyapa? Abu-abu. Ngarepe nek lorone. Apa? 2000. Ora apa-apa. Ora apa-apa ku mau ya sik pemanasan. Aduh itu talitas lho ya. Iya. Piye? Jangan dhewe satu. Di satu. Dijumuk. Nyapa to kok buluran apa sakmono nyangoni awake mau. Lah nyapa? Patang botol rong rene. Oh iya. Iya. Bisa ya. Iya. Dijumuk Gus. Dijumuk. Oke, yuk. Nggonku ra penak. Suwi men to ya. Apa eneng ilangno su? Lah mang nang kono kok iso ilang iki lho. Kuwi nggon kono ya. Kuwi sing kono lho.
Alah kleru kowe. Gue nemu neng kulon. Kuwi jenenge ijal koclok. Jan wis ka koclok kok ning Ding skiri giri. wis tekan aku. Ding rupa dong ding. Ding skiri giri. Pak dong ding rupa dong ding. Ding ding. Benade. Kowe iki neko-neko, Gus. Lah kok usum irene kabeh. Heh, Kok usum irene kabeh. apa sapa sing gowo? Lah iki nongko ngetokne sinoman kono kok. Kowe ngono sing gowo. Heh? Kowe sing gowo. Lah, masa sing ngekon aku kok. Lah nyapu kowe nggo ciduk barang. Arep atuk jangan. Jangan. Ayo. Iki mau aku rada pegel karo Lah nyapa? mamah. Mama sapa? Lah masa aku mangan ora dicidukne. Diciduk tak colong ae. Kowe gede iki. Monggo sing badhe kersane Irus 5003. Alah. Wes Aja ngono iki gere-gere ngono. Gere ngono wis. Jan luar biasa lho, Yas. Nyapa? Hah, bulurah ke jan gematine. Jan bulurah ki sangkek gematine. Gematine. Ayo tindakin neh, Yas. Tindangi apa? Ya. Bulurah e. Ya ku menawa teko kono manah. Iya. Ketoke awake dhewe disawer bulurah ki kok malah men, Gus. Lah nyapa? Lah iki disawer. Lah nyigoli ijoli piring karo virus loro kuwi mau. Setorok. Lha ora malah men. Iki Tapi ora apa-apa, Yas. nyapa? Ya luar biasa loh. Nyapa? Wih, bulurah wis nyangoni dhewe wis nyawer awan dhewe berarti membuktikan Wonge ya bulurah cinta, kuwi wonge ngene lho. cinta kesenian, lomo, Ah, seneng lomo. sedekah, Betul. seneng nyenengne warga masyarakate Bungkal. Betul. Sampean ngerti Apa? asmane bulurah? Tini. Kok sok Tini? Kowe tak tonyo lho, kowe. Pak Lurah namanya sinten? Bulurah. Lah ya Pak Lurah Lah iki. kok diem mriko. Lho salim bos. Tiang endi? Niki. Dan di Golek ana pokoke bulurah sing cuatik dhewe. aku malah mumet karo wargane ora roh bulurah sing endi. Lah malah aku wong Jobo apa ya roh. Lihat Oh, gone Pak sing nyangone wong. Oh, lah iki lho po. Pak. Lah. Lah iki. Wah. Lah aku iki ngerti yo. Waduh. Lah. Wah. Halo, Bu. Halo, Boten Bu. sarepot repot. Wis. Alah Bu, Boten sarepot. Aja kaya ngono, Bos. Boten sarepot repot. Aja kaya ngono, Bos. Lah aku enggak ra penak lho, Yas. Alah Bu, susuk. Heh. Masa susuk aja. Wah, kaya ngono lho. Kaya ngono kae lho. Wah, yo injeksi. Wonge kaya Devi Rina Indra. Beh, sapa Bu? Ayune Ayune. kaya penyanyi. Wah, pasti kowe pinter nyanyi kae. Ya. Pak dung ding dung, Pak dung ding. Sekeding sekeding. Pak dung ding dung. Lah kowe nek Aja kaya ngono. nek ngono kowe. Ya tiang itu lho. Gagah, ayu, bijaksana, Bijaksana. berwibawa, Betul. pantes dadi pengarep. Awake dhewe aku ganteng, ketua kebun binatang. Ketua kebun binatang iki Ya. sak menika berunipun iki. Loh, bos kebun binatang Bose. kono kene ngumbul ya bos aku. Bose kowe Terus sing dadi binatange sapa? kowe
Satunya lho didongakne Yos. Wis, Ya ya buke. gue. Oke, Ini matur suwun, Bu. Diparingi rezeki kang lancar. Rezekine lancar. Panjang yuswa. Panjang seswa. Apa? Seswa. Panjang seswa. Nah, Tambah gemoy. mau masuk. Jadi legal. Ada wis dicepai sampean. Oke. Mas keblek. Tongtak.
Iya ya tak delok iki tak delok. Ayo salto yos. Gus, Agus. Dalem. Iya ya tak delok sik to ndang. Pasangan romantis. Kompak. Ya. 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 Ya, ndang. Pak Kebak emang ya Pak Kebak. Toplak top. Ngono ya. Iya ngono lho. Asik. Bukan masuk kono rame. Kalau utuh. Ini apa, Pak? Oh ya. Oh ya. Desa menit. Dek Sarah duwe open ketek. Iya ya. Ora apa-apa ya, Dik ya. Yo beni kethek. Ya kuwi. Cuma sarung. Ayo.